Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilenggah pepunden Kakung Sumarno Putri keparang kawula lumarasi pemalih sesi ingkang kalih tasih manunggal yawiji sarangan kanca-kanca para kadang para bapak wira padonga Dara Widyawati kanca-kanca saking Wahyu Laras rawitan saking pidi saking laladan Dawung Sukorejo Kebon Sari Mediun kasepuhan Bawa kata sampun keparang tinimbalan keparenga nderek mangayu bagyo nggih sampun keparang Bapak Nur Wairudin dalah Ibu Partiyah Gotrah Kula Wangsa dalah keluarga wondene sing gati wigatine sedya ingkang sampun kepareng menika tasakuran ngiras-ngiras kakekah ingkang putra adik Abimanyu Gading Nur Nirindra lan mugia mibilih ingkang putra sampun keparang hancik kakir diwasa dados lare ingkang migunani tumrap nusa bangsa mituhu sendika dawuh atur pangandikanipun Rama Ibu saha simbah kakung Mbah Putri tansah rumaket guyub rukun dumateng tangga tepare sanak kadang khususipun laladan wonten ing Suka Dawung Kebon Sari Mediun lan mriki kawula sedaya kagem mugi katinlaken kesembahan nuwun Bapak Nur Khairudin Gotrah Keluarga dumateng tangga tepalih sanak kadang mitra ingkang sampun kepareng sabiyantu harupi menapa kemawon iguh partikel dana biya bausuku mugi nggih sampun kepareng labet wonten ing dalem bali wiswa mriki ing benjing pikantuk sesulih piwales saking sanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos jumbuh para-para ingkang sampun sabiyantu wonten ing dalem bali wiswa mriki lan mugi nggih nindakaken tasakuran hakikah Bapak Nuruddin Gotrah Kula Wangsa Purwa Madyasana tan manggih rubeda sawiji apa lir ing sambikala ing sawingkingipun manggih bagel moya ayem tentrem ing salamilamya amin ya rabbal alamin pilenggah kakung Suwarna Putri sauntawis para kadang para bapak wira padonga dalah para sriwati ngaturaken tetembangan lagon ing mriki kepareng ngajahaken menggah suka parisuka ingkang wonten wingking mbok pilih ibu-ibu juru masak juru ladi kadang-kadang sinoman saged damel jambi sayah kalih makarya sabiyantu wonten bali wiswanipun Bapak Nur Khairudin dalah Ibu Partiyah Gotrah Kulangsa dalah keluarga Purwa Madyasana sepila malih pikantuk sih kawasani Gusti Ingkang Maha Kuwasa manggih yuwana lir ing sambikala sagungi para tamu ingkang kanthi rawuh ugi sampun kepareng ngedhapi dedaharan keparenga dipun sekecakaken ganjeng kadhe bidhaharan kanthi eca lan sekeca wilenggah kanthi mardu matikaning penggalih kalihan misani saha midhangetaken kula sakanca kadang Wahyu Laras atur panglipur mugi saged damel jamisah nuju prana kunjuk pilenggah kakung Sumarno Putri pilenggah pepunden pini sepuh kanca sinoman kakung putri sedaya kemawon ingkang makempal wonten dalem iki lajengaken munggah adicara suka parisuka wekdal ugi wonten Widyawati wonten gangsal bintang tamu kalih ingkang baken 3 nggih magangan badhe ngatur apa ya sila monggo
illallah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wis wancine
Sila. Ayo setengah melih. Loro ya oleh, 3 ya oleh. Napa melih? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan Titi Laras Pelok, Mas Agung, Malik Sarung. Momong, Sabar, Semeleh.
pun apa meneh eling-eling. Ya.